Aku entuk usul ora? Pareng ning mboten kenging nesu. Ya, ning nek cara aku iki kowe padha karo Njlomploke Setyaki ana juranging kasangsaran. Setyaki wis kalah karo si Werkudara. Isih tok kon maju nganti tekaning pati. Menika jiwaning Senopati. Wah, ora perkara jiwa Senopati karo sumpahing Senopati. Ning iki perkara kamanungsan. Kowe ora duwe rasa kamanungsan karo Setyaki. Iki adimu ngladeni karo kowe pirang-pirang puluh taun tetekane mentok kon mati mungsuh kakangne dhewe. Ngono kuwi duwe rasa kamanungsan apa ora? Koko Prabu. Nggih. Menika wonten pundi? Nendurawati. Ingkang gadhahi Purbawasesa. Ayo situ. Ratu kok muni ayo situ. Tegesipun Koko Prabu mboten kenging nesu. Mboten kenging duka. Menika perkawis kula. Ning Setyaki iki mesake, inggih kula ngertos. Menika sampun wonten petangan kula. Maju meneh. Mayula dipun ajar. Kowe ora bakal krasa diajar sebabipun tak paring ngambil pusaka. Tenane. Lho. Setyaki kok tenane ora? Anu, estu. Iya tenan. Menapa? Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lah, kuwi jenenge lagi adil ngono kuwi. Disilihke kembang kuwi, ora mau ditandur ning omah dhewe. Kembang kok ditandur sak penake dhewe ora. Menika pusaka. Lah iya, disilihke Setyaki. Dayane apa, Kresna? Menawi Setyaki dipun jotosi mboten kraos, dipun tamani pusaka mboten tumama lan mboten saged pejah. Awit mundi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Wah, ha iki kuwi arep ngleleng kowe. Cepakno sirahmu kon ngendangi si Werkudara kowe ora krasa lara. Kowe disudet kuku pancana kok ora bakal tekaning pati. Kowe ora iso mati ngendi wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Wah, ge dijaluk. Inggih. Ge dijaluk, aku tak weruh kaya ngapa wujude. Ke biyen tekan saiki aku dadi kakangne lanang durung tau ngerti wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Bokongku gatel Setyaki. Kenging menapa? Wah, klebon kewan cilik pirang-pirang iki sajake wis nyusuh nang kono kuwi sajake. Ana nggon sing anget mesti do teng gruntek ra karu-karuan kae. Koko Prabu. Ha iya iki napa mau gelem tak balekke separo ngono. Bubar saiki ora apa-apa kok. Malah tentrem ora teng plenting bokongku.